tansah saged giat semangat memberitakan kabar sukacita. Nah, tugas kita lah sebagai umat. Masalah pun kadang kita menika nggih gampang terpengaruh kalian berita-berita ingkang kados mekaten. Kalau jalan kolir mau kula samangke ngladosi wonten ing GITJ Tuk Rejo. Rumiyin menika Tuk Jero, sak mangke sampun diganti Tuk Rejo nggih. Jerone sing jero wis ilang dadi rejo ngaten. Nggih, kula nglajengaken peladosanipun Bapak Pendeta Emeritus Subandrio. Rencangipun Pak Toto. Nggih. Kula dipun tabisaken tahun 2000 kali doso, ya, sareng kalian emeritusipun Bapak Pendeta Emeritus Subandrio. Kula asli saking Tuk Rejo, ajeng samangke derek ngladosi wonten ing Tuk Rejo malih. Kula sampun berkeluarga, semah kula asli saking Banyutawa. Nggih. Nika ing enjang menika kula dipun derekaken semah ajeng lare kula Pak Majelis kalian semahipun lan ugi Pak Toto minangka driver. Nggih, sapi-sapi namine Toto Pak Nyun Sewu. Nggih. Saged jumeneng menapa Ibu Diah semah kula rumiyin kuliah ten UMK UGM nggih. Gondang manis nggih, Pak. Nggih, kula dereng nate mriki nembe sepisan kula mriki. Nggih, matur nuwun. Gusti berkahi lan saestu kula rumaos bingah saged derek ngladosi wonten ing pasamuan GITJ Bulung Cangkring ing mriki. Kula menika asring ngikuti media sosialipun GITJ Bulung Cangkring, Pak Bu. Wonten ing Facebook nggih, Pak Aan menika sering niku ngupload peladosan nggih, saya menika renungan apa khotbah lan saestu luar biasa. Peladosanipun nglangkungi media menika berdampak luar biasa kagem nggih kathah tiyang. Nggih, kula ten Tuk Rejo nggih nalika sewau nggih wonten peladosan media tunggile ten Facebook GITJ Tuk Rejo niku enten renungan harian lan ugi siaran khotbah minggu nggih kasiaraken lewat media. Kayak kenapa kula matur mekaten awit tema ingkang badhe kita renungaken sesarengan ing enjang menika ingkang sampun katetepaken saking sinode nggih menika giat mewartakan kebenaran. Nggih, giat mewartakan kebenaran. Dados menika setunggaling tindakan ingkang kedah dipun tindakaken kanthi setunggaling tekad, setunggaling komitmen, kanthi kesungguhan martosaken pawartos kayekten menika dhateng sedaya tiyang. Nglangkungi dawuh pangandikapun Gusti ingkang kapendhet saking kitab kalih Timotius bab kalih ayatipun 8 ngantos gangsal 11 menika kita badhe nyinau sesarengan kados pundi supados minangka umat kagunganipun Gusti kula lan panjenengan menika saestu tansah saged giat martosaken kabar kabingahan, tansah saged giat semangat memberitakan kabar sukacita, kabar damai sejahtera, kabar kebenaran, yaitu Injil firman Tuhan yang menjadi kekuatan di dalam setiap kehidupan orang percaya. Amin Bapak Ibu. Karena dawuhipun Gusti wonten ing kitab Rom menika nyebataken karena Injil adalah kekuatan Allah. Nggih, yang berkuasa menyelamatkan, ngaten nggih. Kekuatan menika kagambaraken kados dene setunggaling peledak bom dinamit nggih, dinamo nggih. Ingkang menawi meledak menika daya ledakipun menika saestu luar biasa. Nah, Injil menika setunggaling kekuatan ingkang saged mengubahkan tiyang ingkang dereng wanuh dhateng Gusti saged wanuh lan pitados dhateng Gusti karena kuasa Injil. Nah, bagaimana orang tersebut bisa mengenal Injil? Bagaimana orang tersebut bisa percaya kepada Tuhan kalau tidak ada yang memberitakan? Kalau tidak ada yang mewartakan?
Nah, tugas kitalah sebagai umat kepunyaan Tuhan untuk memberitakan, untuk mewartakan kabar kebenaran, kabar sukacita, Injil Tuhan Yesus Kristus kepada semua orang melalui segala cara yang kita bisa gunakan, termasuk salah satunya tadi adalah melalui media. Bapak Ibu dan Saudara yang dikasihi oleh Tuhan Yesus Kristus, media menika menawi kita saged ginakaken kanthi wicaksana bisa menjadi berkat. Neng menawi kita mboten saged ginakaken kanthi bijaksana juga bisa mendatangkan masalah. Ngaten nggih. Banyak keluarga-keluarga yang akhirnya berpisah karena ya tidak bisa mengontrol dalam penggunaan media. Ya. Tetapi melalui media sosial, melalui sarana yang kita pakai ini, juga banyak orang yang diberkati melalui pemberitaan firman Tuhan yang kita sampaikan. Banyak orang yang boleh mendengarkan firman Tuhan dan mereka boleh dikuatkan. Kula nalika menika pas Covid menika nggih, boten saged ibadah online tatap muka. Nggih, wonten ing peladosan media menika wonten setunggaling ibu ingkang menika sanjang kali kula ngaten. Pak Agung, kula ngikuti panjenengan lho Pak. Ngikuti napa Bu? Kula niku nderek ngikuti panjenengan ten Facebook. Oh nggih, padahal piyambakipun menika boten setunggal iman kalian kita. Malah dung dados akrab kali kula. Nggih, saben-saben nika kula kepanggih malah nggih nek napa jajan piyambake pun gadah warung ngoten. Dolan ten pinggir segara, piyambakipun dalemipun pinggir segara. Sering diparingi bonus. Regane ora padha karo liyane, rega dasar Pak kangge Pak Agung. Malah dadi akrab. Pemandangannya apik-apik Pak Agung nggih, pancen kadang niku ten sawah, ten segara, ten Jaten, ten pundi niki atus paan ngoten niku. Jalan-jalan terus niku. Lah niku. Dengan segala cara kita bisa memberitakan Injil. Melalui media kita bisa memberitakan Injil. Maka tema yang diberikan oleh sinode pada hari ini, giat mewartakan kebenaran. Monggo Bapak Ibu, kula lan panjenengan menika minangka umat kagunganipun Gusti, kita sami nggadahi tugas tanggung jawab. Kagem kita menika martosaken Injil, martosaken kabar sukacita, kabar kesukaan itu kepada semua orang. Supaya semua orang boleh percaya, semua orang boleh mendengar, semua orang boleh dikuatkan melalui pemberitaan firman Tuhan yang kita sampaikan. Memang ada yang setuju dan tidak setuju waktu itu Bapak Ibu. Ada yang setuju, ada yang tidak setuju. Hal itu wajar dan biasa. Tapi bagaimana kita benar-benar memiliki kesungguhan, giat, komitmen kita. Nah, tentu itu menjadi hal yang harus kita lakukan. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih wonten ing Gusti Yesus Kristus, menawi kita sami nyinau wonten ing kamus nggih, tembung giat menika ateges rajin nggih. Megane rajin, megane giat ngaten nggih. Semangat nggih. Ora aras-arasen nggih. Bergairah ngaten nggih. Semangat ngaten. Itu tembung giat. Lajeng martosaken, mewartakan menika saged dipun mangertosi, menyampaikan, memberitahukan, mengabarkan kabar, berita tentang kebenaran. Cuma kadang kawis ingkang dados persoalanipun sak mangkih ten media menika, banyak juga kabar-kabar yang belum tentu kebenarannya, berita bohong atau hoax gitu. Nah, masalahipun kadang kita menika nggih gampang terpengaruh kalian berita-berita ingkang kados mekaten. Ya ngoten nggih. Lah mila menika monggo menawi kita menika nggadahi semangat giat martosaken kabar sukacita, kabar kebenaran menika, maka berita-berita bohong, berita-berita hoax yang bersifat untuk memprovokatif, yang bersifat untuk merusak, memecah belah menika saged dipun singkiraken,
digantikan dengan berita kebenaran. Nggih, nek ten media menika sing ningali niku kan mboten namung tiyang setunggal. Kathah sing ningali nggih. Sing ningali nggih mboten namung nggih jemaat, sing ningali nggih mboten namung tiyang Kristen, kula kinten sedaya tiyang saged ningali. Lah menika sarana yang sangat efektif menurut kula kagem martosaken kabar kabingahan menika. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, wonten ing sidang raya sinode ing Bandungan tahun 2021 wingi, tema ingkang dipun pendet menika gereja yang aktif, kreatif dan inovatif menghadapi perubahan zaman. Di tengah situasi pandemik COVID-19 ingkang melanda Indonesia lan ugi negari sanes, termasuk dampaknya menika dipun raosaken warga gereja. Bagaimana gereja bisa aktif, kreatif, dan inovatif di tengah perubahan zaman. Salah satunya gereja bisa menggunakan media untuk pewartaan Injil. Banyak sarana yang bisa dipakai dan banyak potensi yang sebenarnya dimiliki anak-anak muda yang punya kemampuan untuk mengerjakan di bidang itu, dan semuanya itu ketika dikerjakan dengan sungguh-sungguh untuk kemuliaan bagi nama Tuhan akan menjadi berkat. Amin. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, monggo kita lumebet wonten ing dawuhipun Gusti. Ing mriki Rasul Paulus ngemotaken dhateng Timotius, anak rohaninipun, supados Timotius menika saestu saged tansah martosaken kabar kabingahan, matrosaken kabar kayekten, kabar kebenaran menika kanthi semangat. Nggih, senajan pancen kathah perkawis, kathah tantangan ingkang dipun adepi, nanging menika mboten dadosaken setunggaling pepalang. Anggenipun Timotius menika nindakaken ing peladosan. Mila ing mriki wonten ing ayat 8 kasebat elinga bab iki, Gusti Yesus Kristus kang wis wungu saka ing antaraning wong mati, kang wis miyos dadi tedhake Sang Prabu Daud, yaiku kang diundangake ana ing Injilku. Dados ing mriki kita sami saged nyinau sesarengan sinten ingkang dipun wartakan. Jelas wonten ing waosan kita ing ayat 8 menika ingkang dipun wartosaken inggih menika bab Gusti Yesus Kristus. Mboten bab sanes. Nanging bab Gusti Yesus Kristus ingkang sampun wungu saking antaranipun wong mati. Ateges Gusti Yesus Kristus ingkang sampun pejah sedo sinalip nebus dosa kula lan panjenengan minangka tiyang ingkang dosa, supados kita ingkang dosa menika pikantuk kanugrahan, keselamatan kawilujengan peparingipun Gusti. Gusti ngorbanaken diri ngantos sedo sinalip, nanging ing tigang dintenipun wungu saking antawisipun tiyang pejah nedahaken bilih Gusti Allah inggih Gusti Yesus Kristus menika Allah ingkang gesang, Allah ingkang berkuasa atas maut, Allah yang sudah menang atas kematian, Allah yang hidup. Malah kasebataken ing mriki ugi dadi tedhake Sang Prabu Daud. Menika badhe nggambaraken runtutan keturunanipun sinten Gusti Yesus Kristus menika, keturunan dari Raja Daud. Lah ing mriku enggal dipun beritakan yang diwartosaken wonten ing pawartos ingkang dipun wartosaken dening Timotius menika boten bab sanesipun, boten dirinipun pribadi, nanging ingkang dipun wartosaken menika bab Injil, bab Gusti Yesus Kristus. Injil menika kabar kabingahan, kabar sukacita yang harus diberitakan, yang harus diwartakan kepada semua orang. Menika kados dene nalika wonten ing peperangan seorang prajurit membawa pesan kabar berita bahwa pasukan mereka menang dalam peperangan. Warta bahagia, warta sukacita itu yang dibawa dan diwartakan. Kita menang, ada sukacita, kita menang. Nah, pawartos Injil menika kabar kabungahan, kabar sukacita.
Bilih Gusti Yesus Kristus sampun rawuh ing alam donya, tedak dados ing manungsa, lair wonten ing kandang Bethlehem, dados bayi popo, saperlu badhe napa nindakan karya keselamatan kagem manungsa. Awit manungsa sampun dumawa ing dosa menika. Luar biasa berita sukacita, berita Injil yang kita beritakan menika saestu luar biasa. Menawi kita wartosaken kanthi giat, kanthi semangat, menika dadosaken berkah dhateng tiyang sanes. Sampun ngantos pawartos kabungahan ingkang sampun kita tampeni menika namung kagem kita piyambak. Neng monggo kita sami ugi saged wartosaken dhateng tiyang sanes ingkang dereng wanuh dhateng Gusti, nglangkungi napa kesaksian gesang kula lan panjenengan, nglangkungi tindak damel kula lan panjenengan, nglangkungi peladosan ingkang saged kita tindakaken ing mriku dadosaken asmanipun Gusti kapuji lan kaluhuraken. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, pancen nalika kita ngladosi Gusti menika mboten saged lepas dari pergumulan, tantangan dan persoalan. Pramila monggo kita sami tansah nggadahi ketaatan dhateng Gusti, nggadahi kesabaran nalika ngadepi perkawis-perkawis kados kala wau. Kita mboten semplah ing manah, kita tidak kecewa, kita tidak putus asa, tapi kita tetap terus bergiat, terus semangat martosaken kabar sukacita menika. Mila ing ayat sedasa kasebat mulane aku nglakoni iku kabeh kalawan sabar, nggih, kedah nggadahi kesabaran. Nek ora sabar wis bubar ngoten. Kedah nggadahi kesabaran. Paulus ngemutaken dhateng Timotius supados Timotius menika ugi nggadahi kesabaran nalika nindakaken peladosan pakaryanipun Gusti, nalika ngadepi tantangan, nalika ngadepi persoalan, sabar, tetap berharap kepada Tuhan, tetap percaya dan mengandalkan Tuhan, jangan putus asa, sabar. Tuhan pasti akan menolong, Tuhan akan memberikan jalan keluar yang terbaik ketika kita menghadapi tantangan, persoalan, pergumulan. Dan tetaplah semangat, tetaplah setia dalam memberitakan kabar sukacita. Salajengipun Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, samangke minangka umat kagunganipun Gusti ingkang sampun nampi kanugrahan saking Gusti, menapa ingkang saged kula lan panjenengan tindakaken? Napa kita namung mendel kemawon, mboten nindakaken menapa-menapa? Menapa kita menika saestu mujudaken raos syukur kita awit sedaya berkah ingkang sampun dipun paringaken dening Gusti menika kanthi semangat nindakaken pawartos kayekten berita sukacita, berita Injil menika nglangkungi peladosan. Saya wonten ing musik, saya wonten ing kemajelisan, ing kepanitiaan lan ing sanes-sanesipun ing lingkungan ing masyarakat, kita saged nindakaken peladosan berdampak dados berkah dhateng lingkungan ing pundi kita wonten. Menika saged dadosaken sarana ugi Injil kawartosaken. Neng kosok wangsulipun menawi umpami nun sewu tiyang Kristen kok malah ora dadi berkah ngoten nggih. Uripe kok malah ora dadi berkah mekaten. Nggih mestinipun menika mboten saged sarana Injil kawartosaken. Malah tiyang menika lho jarine wong Kristen kok malah uripe mengkono ngoten nggih. Mila monggo Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, kita sami saged nggadahi semangat giat martosaken kabar kebenaran, nglangkungi pakaryan kita, nglangkungi profesi kita di bidang kita masing-masing. Menawi kita nindakaken pakaryan, monggo kita tindakan minangka wujud pangibadah kita dhateng Gusti Allah. Kerja dengan sungguh-sungguh dalam pelayanan dengan sungguh-sungguh. Semuanya kita lakukan untuk kemuliaan bagi nama Tuhan dan bukan untuk diri kita sendiri. Bapak Ibu lan para sedherek ingkang kinasih, mila ing mriki monggo fokus kita namung dhateng Gusti Yesus. Jangan pada yang lain.
Mila Timotius menika dipun emotaken dening Paulus supados tansah emot elinga bab iki. Bilih Gusti Yesus Kristus menika ingkang dados pusat utawi fokus pemberitaan Injil. Mboten sanesipun. Samangke menawi kita tingali ten media menika banyak nggih pemberitaan-pemberitaan. Napa ingkang nembe viral, menapa ingkang nembe menika napa nggih rame dibahas. Wit saking pertama menika kasusipun Sambo nggih. Bar niku kasus napa malih ngoten nggih. Ingkang nembe kemawon wingi menika sepak bola ten Kanjuruhan. Lah menika ingkang terus viral mekaten nggih. Lah kadang menika berita-berita kados mekaten menika ndadosaken kita menika kehilangan fokus apa yang harus kita beritakan. Fokus kita adalah memberitakan tentang kebenaran. Kebenaran di dalam firman Tuhan. Itu yang harus kita beritakan. Bukan yang lain, bukan diri kita, tetapi Yesus Kristus yang kita beritakan. Mila Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, monggo kita sami tansah giat, tansah sengkut, semangat martosaken Injil. Lajeng ingkang pungkasan wonten ing peladosan ingkang kita tindakaken menika mesti wonten tantangan. Mila menika Paulus ngemotaken dhateng Timotius supados Timotius menika siap ugi untuk ngadepi tantangan menika. Siap untuk menghadapi tantangan. Siap untuk menderita. Siap untuk menghadapi setiap pergumulan. Mboten namung kepengin enakipun mawon, nggih. Mboten namung kepengin berkahipun mawon. Nang saestu ugi siap untuk dibentuk Tuhan, diproses Tuhan. Ketika kita melayani Tuhan, ketika kita memberitakan Injil, ketika kita memberitakan kabar kebenaran, ada harga yang harus dibayar. Mungkin ada penolakan, mungkin ada ejekan, mungkin ada cemoohan, mungkin ada fitnah dan lain sebagainya. Tetapi ketika kita tetap setia dan tetap semangat, giat, bahwa fokus kita adalah Tuhan Yesus Kristus dan kita mengerjakan pekerjaan pelayanan Tuhan untuk kemuliaan bagi nama Tuhan, semuanya itu tidak akan menjadi pengaruh bagi kita, tidak akan menggoyahkan kita. Nah Bapak Ibu ingkang kinasih, lajeng ing mriki ayat 13 menawi kita waos ing mriku, menawa kita ora setya panjenengane tetep setya awit panjenengane ora bisa nyelaki sarirane piyambak. Ayat menika kadang kawis disalah artikan, disalah mengertikan dening tiang Kristen. Wah, Gusti Allah itu setya. Gusti Allah iku setya. Nek awake dhewe ora setya ora apa-apa. Engko awake dhewe njaluk ngapura karo Gusti, engko Gusti ngapura. Pancen Gusti Allah itu Maha Asih, Maha Tresna. Nanging boten saged damel keguyon. Nggih. Mila wonten dawuhipun Gusti, aja padha kesasar, jangan sesat. Ngaten nggih. Napa ingkang dados wasipun saking ayat menika? Tuhan Allah adalah Allah yang setia, tetapi jangan kita menyalahartikan, menyalahgunakan kesetiaan Tuhan, kasih karunia Tuhan untuk kita hidup semaunya saja, semau diri kita. Ngaten nggih. Boten purun manut nindakaken apa ingkang dados dawuhipun Gusti, ora apa-apa aku ora ning gereja, ora apa-apa, Allah setia kok, Allah iku ngerti. Ora apa-apa aku ora ibadah, ora apa-apa aku Gusti Allah iku ngerti. Boten saged makaten. Gusti Allah itu setia terhadap janjinya. Cuma manungsa ingkang kadang kawis menika tidak setia dan berubah setia, tidak lagi setia kepada Tuhan. Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih, mari kita memiliki kesetiaan di dalam melayani Tuhan. Mari kita memiliki kesetiaan di dalam memberitakan kabar kebenaran ini. Ini menjadi sebuah tantangan bagi kita semua, termasuk bagi saya secara pribadi. Apakah kita tetap setia dalam melayani Tuhan? Apakah kita tetap semangat memberitakan berita kebenaran ini? Apakah kita tetap semangat ketika ada tantangan dan pergumulan yang datang? Atau apakah kita patah semangat dan kita tidak melakukan apa-apa? Bapak Ibu para sedherek ingkang kinasih,
tugas pemberitaan Injil adalah tugas kita semua. Mboten namung tugasipun Pak Pendeta, mboten namung tugasipun Pak Majelis, Pak Ibu Majelis, neng doyo tiang pitados. Gak ada tugas martosaken kabar kabingahan. Gak ada tugas martosaken kabar sukacita menika. Ngelangkungi kesaksian gesang kula lan panjenengan. Tindak damel kula lan panjenengan. Peladosan kita sedaya menika namung kagem gamulan asmanipun Gusti. Lan ingkang usananipun ing ayat gangsal 11 menika kasebat udinen supaya kowe pantes ana ing ngarsanipun Allah, anggonmu dadi juru leladi kang ora usah isin, kang ngundangake pangantikaning kayekten iku kelawan tanpa teding aling-aling. Usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah. Ini yang harus kita perhatikan Bapak Ibu. Jangan sampai ketika kita melayani Tuhan kita sudah melakukan ini dan itu, tetapi ternyata kita sendiri tidak berkenan di hadapan Tuhan. Monggo kita sami mencari perkenanan Tuhan, supaya apa yang kita kerjakan, apa yang kita lakukan menika saestu ndadosaken Gusti Allah karenan berkenan di hadapan Tuhan dan menyenangkan Tuhan. Dan tentu semuanya itu harus disertai dengan hidup takut akan Tuhan. Napa ingkang kita tindakaken sedaya namung kagem kamulyan asmanipun Gusti. Injil ingkang kita beritakan, kabar sukacita yang kita beritakan, itu akan berdampak menjadi berkat bagi orang lain ketika hidup kita sendiri sudah mengalami kuasa Tuhan. Kita sudah diubahkan dan kita menjadi berkat. Mila Bapak Ibu, Paulus ngemotaken dateng Timotius, usahakanlah supaya engkau layak di hadapan Allah. Monggo kita sami saged ngrenungaken wonten ing gesang kula lan panjenengan. Menapa sakmangke kita menika saestu sampun dados umat kagunganipun Gusti ingkang layak wonten ing ngarsanipun Gusti, ingkang menyenangkan hati Tuhan. Sebenarnya kalau kita merenungkan, kita ini tidak layak di hadapan Tuhan. Kita ini penuh dengan dosa, banyak pelanggaran yang kita lakukan. Tetapi oleh karena kemurahan Tuhan, oleh karena kasih karunia Tuhan, Gusti melayakkan kita. Tuhan melayakkan kula lan panjenengan saestu saged nderek wonten ing peladosan. Apapun latar belakang kita, apapun kekurangan kita, apapun masa lalu kita, ketika Tuhan mengubahkan hidup kita, Tuhan bisa pakai kita untuk menjadi alat di tangan Tuhan, memberitakan berita kebenaran, memberitakan berita sukacita, berita damai sejahtera, Injil Tuhan Yesus Kristus kepada semua orang. Tuhan Yesus memberkati kita. Amin. Monggo kita sami ditunggu malih. Gusti Yesus matur nuwun awit dawuh paduka ingkang sampun kala renungaken sesarengan.